Angel guyokne wong DL iki angel. Iki mosok guyu kabeh. Lah iya, weteng karo manuk ganok. Lah iya, tenan angel. Wong dagelan sing wis tau no, angger banyol ning ngarepe DL ngerti. Ngono kuwi tok. Ngono kuwi kowe iso guyu tenan lho kowe mau Caca. Engko guyune doan meni. Kuwi guyu sing guyu kok ngece. Kowe ngece karo aku ya. Ngece. Blandrengan Mas. Lah iya Mbak Sutan, iya iya. Merah aku sing gendeng ora iso. Ora iso. Lah kene persis to Pak. Persis. Caping gunung. Pamundutan saking ibu-ibu. Tak pilihne sinden sing jek perawan ya, Reng. Sapa, Mas? Mbak anu sapa jenenge iki? Mbak Prima. Iki. Mbak Prima iki sih lagi lulus saka SMKI, iki lagi ngancik, lagi muntup-muntup mlebu separo ana ing ngisi Surakarta. Nggih. Mlebune rong kabeh mergo rong mlebu. Ya. Iki uga anu Mas Gareng. Piye? Di sini ada penyanyi hebat, penyanyi kondang Mbak Vivi Violeta, mbokno sampean tau krungu ana ing YouTube. Ki daleme omahe ya kene iki. Ngene iki. Heeh. Ya piantune ngene iki. Iya. Ya rawuh rene engko diaturi ya bar iki ya. Siap. Ben kenal. Ibu-ibu ayo. Ibu-ibu sik. Nah, iki jek perawan ki rong tau diobok-obok bebek. Gadis. Apa yo ngerti? Apa yo ngerti? Lah, ngecek wong wedok kuwi perawan karo ora ki gampang. Carane piye? Carane wong pitu sinden pitu iki gawa ning pinggir kolam renang. Cemplungke blung, angger mok blung kok blekuduk berarti wis ora perawan. Iki lho, sapa jenenge Prima iki tak cemplungi blung, blas ora blekuduk. Masa? Ora blas, ngeses wae ora. Iya. Nek butuhi blung sos. Mergane ngopo? Mbak Rini yo blung sos. Congpe blung sos. Wiwi blung sos. Mayange war. Iki malah sing keri dhewe kae Mas Cilaka. Apa? Kaya nyelep keramik ngene blung waing. Munggah sak munggul sak wonge. Lah iki loro iki Reng. Hana karo iki kita cemplungke bareng bleng kuwi blas ora enek swara apa-apa. Air kuwi tenang. Air ki blung lho, tenang deh. Ora enek ombake babar pisan. Bar nak teliti, jebule dilakban. Iki sampean apa? dilakban to? Heeh. Beda ora sing sinden nomor 2 kae. Sok Rena to? Iya kae. Kae ora mau dilakban. Dikapane? Dicor dadi Dicor. Dicor dadi aman wis ora takon kapak-kapake dadi meng trimo dilakban tetel iso Mas. Dicor wo. Atus sapa sing Nah, iki. Yo kenalan. Yo bagiamu wis sing nom-nom iki. Wilujeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu, Om. Om. Iya. Nah, aku wis dipanggil Om. Heeh. Rumang saya. Om ki tegese OM. O ki ora, M ki macem-macem. Lek wis diceluk Om ora oleh macem-macem. Ora oleh macem-macem nek ra konangan. Ya ora entuk dosa. Sugeng dalu menika minangkani pamundutan saking ibu-ibu. Sapa jenenge? Prima. Nah, caping gunung dipun jembeng menika Jengleng. Oh Jengleng. Jengleng Pak D kok jembeng. Lah iya. Jengleng. Pak Lurah ingkang dawuh menika. Nggih. Sing jenenge kowe lho, Reng. Siap ya. Padake sing kompak lho. Ayo. Ayo, Ma, iki lagi pisan to karo gareng iki? Nggih. Langka lho iki. Nggih, langka nika kula temoni pas jilbaban niku lho, Pak. Heeh. Nggih, niku. Sing kek kapan? Sing jenengan anu ular kambang dangdut nika. Alah. Iso to? Ular kambang dangdut iso to? Nggih. Iso to? Ular kambang mau dandune? Mas, sampeyan kira kowe ora sing gawe-gawe Prima. Lah kula nggih ngertos ki ambek lho Pak D. Ya aja ngono, ya wis ngene iki angger lanang nek mengkrup wedok mah.
Dadi nyoro wedok. Jenengan niku asline apa? Wedok napa lanang? Yo manut kebutuhan, Mas. Manut kebutuhan. Oh. Nggih. Wedok iso lanang ya iso. Iso padake. Jan nggih. Jajang nyoro wedok ya. Berarti jenengan niku warna-warni nggih. Lah iya, ning ora ana nganune kok. Apa? Ora ana jlibeb. Enten Eneng jilbab. Eneng. Rono. Lendang. Mas aja digawe-gawe aku. Takno pengira-miramu. Mas, lendange sindenmu iki mambure mason ngene gawane. sakit no mboten jilbaban. Iso. Aku ora iso ning dikake nak. Heeh. Ya dibenake. Nah, ini wong wedok iki sing ngono, eman karo wong lanang. Sesuk nek ora eman tak cor nggonamu iki. Heeh. Kupan kabeh dadi. Lah pripun to ya jenengan niku nggih? Ya. Lah ngoten lho. Iya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum Pak Kangkong. Iya. Hari ini gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Sehat Alhamdulillah banget. sehat banget. Kamu prima ya? Iya. Oh, temen SMP aku. Oh. Biasanya nek ketemu wedok iki sampe kacipi. Oh iya. Prima, Iya. mau nembang apa ini? Katanya kamu tadi mau ulur kabang dangdut. Oke, ulur kambang didangdutin ya. Ya coba saurunge sampai gunung ayo. Iya. Tak pengen ngerti aku kok malah ngerti to. Wis gek followere Gareng Widi iki we. Lewat Pak terus kula posting ulang. Oh iya. Lah kok aneh ngoten. Aneh? Nggih. Paling sing kondang saiki Oh, bos sing ngoten ngono. lho Pak. Lah iya. Aja kaya ngono, kuwi nggo golek sandang pangan. Nah, jajal. Nah. Piro Mas? Gendeng. Isih lho iki. Blandrengan Mas. Lanturkan bacutan apa pontek suarane. Heeh. Biasane nang kalian lungguh. Lungguh, heeh. Alah ger. Nek lungguh ki candak ora ya Mas? Iya nek nunggu karo diplenet nak ya rada. Menika garwanipun dalangi yang nomor kali. Oh, nggih. Menika yang nomor sepisan, kula yang nomor kali. Alah. Injis. Modele cangkem kaya WC no. Kemayu. Wis ra sida. Blandrengan Mas. Lah iya bacutan. Iya. Ayo ndendang, ayo berangkat nih. Sing luwih alon meneh iso para Mas. Raisa. Bilangnya cepat sih lho Mbak Di. Iya, Mbok De. Iki sopi COD. Oh nggih. Kula gejawi nganu nggih nglengkir saged, wong kula saking Branggile. Oh ngaten. Injis. Nggih. Eling-elingnya mong Purbalingga. Najan tua rencananya masih rosa, bejanya. Opo iki? Bejanya yo. Malah manyar sewu ki apik.
Manyar sewu ki apa digawe iki? Nggih, lenggeran. Lah, ora gelenggeran maksudnya nek dibasake Indonesia. Bahasa Indonesia Manyar Sewu piye? Kok lali tau Mbak Den? Aja ngisi-ngisini aku to. Manyar Sewu Banyumasan. Sari jamu daunnya samiran, lama tak ketemu jadi pikiran. Denger lagunya samiran, Manyar Seribu Banyumasan. Ya, coba. Wong modeli penasaran. Wong modeli semangat. Ya Manyar Sewu bukannya Sepasaran. Cinem lu. Oh, cinem lulu. Ayo. Dung tak telang ngono ya. Ya. Ngerti kendang saya. Sakene iki pas dadi cah BMB Mas. Dadi ting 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 nang dung tak telang. Dung tak telang ngono Pak Dodo. Iki Mas sing Jaipong biasanya mboten ndereng Mas. Enggak melu. Mas Guru. Enggak guru enggak ada. Ini ada Mas Gogo. Oh Gogo. Gendeng tanda wiwitane. Gendeng tanda wiwitane. Bisa tak koyan. Walah ger. Iya. Sajake followernya Dwijo Laras Indonesia we. Injis. Aku sekolah live TikTok. Heeh. Live TikTok Dwijo Laras. Ning mau talunipun klasik dadi ding ding dulu ding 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 dulu ding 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 dulu ding kawit dewa-dewan ning wulan purnama ya mas ngono untung ora paripurna wit sekar jaya kusuma kenes bicarane Diterusne. Mboten menika ajeng eling-eling napa Manyar Sewu. Eling-eling sik. Iza. Ya, cakok kok kulonan ayo. Ya. Ya, coba. Jogetane nganggo lampur. Iki nganggo sampur kok lamur. Lamur mripatmu kuwi. Ya. Iki wedok lho ya. Beda Mas. Wedang. Eling-elingnya mumpur malinga. Nanti cuma jarannya masih rosak. Becanya. Sing sabar narima, pugu eling tete. Ayo kita Mas, nih nanang. Ayo Pak Papung.
Kanca-kanca tepuk tangan buat Gareng Widi Wonosobo luar biasa. Dan Kene iki lho Mas. Heeh. Ya. apa? Wis to. Wis, jos. Pulunan wis. Heeh. Prima. Nembang iki. Kanca-kanca Deli iki luar biasa Mas. Apa? Menggeh-menggeh aku ya. Iya. Dasare Pak Dodo menika. Wis kenal kabeh ta karo pengrawitmu? Deng deng tak bilang tak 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 tak. Stop. Kendangane iki yang masalah. Kalau kendangane Werkudara iki deng tak tak. Bilang tak. Jen masalah. Ya enek glutak-glutuk ngono ya. Ya tak glu jeng jeng. Iya. Saben ya. Saben bengi nyawa. Ya, jengleng. Ngerti ora kowe udah ngematke lek jengleng ora. Sikile iki iso mumbule bareng set. Kaya munyuk persis. Tenan set. Ngono ki lek ora kethek ra iso. Munyuk ta? Heeh. Saya tak takon, nek Apa? umpama kok munyuk kuwi manjat, umpama kok wit, Menek wit. menek wit. Heeh. Kuwi kira-kira sing nek arepe mudhun iki sing temapak dhisik apa nih siki? Sikile. Salah. Tangane. Salah. Sirahe. Salah. Wetenge. Salah. Manuke. Salah. Wong weteng karo manuk gathuk kon piye? Lah enek kethek. Ayo. Menek ning dhuwur. Ah. Medun sing nek minur kowe sing napak sik apa nih? Yo sak-sake ketheke arepe buntute, arepe sikile yo sak-sake ketheke. Oh, iya. Dadi pikir. Oh iya Arepe nyapa. wetenge arepe sak-sak. Ya ya tak mikir ketheke ngapa ya. Ha iya. Kewan apa sing paling ngeyel? Macan wani karo wong. Salah. Terus singa. Salah. Kewan sing paling Ngeyel. kudanil. Salah. Anjing laut. Salah. Anjing laut. Dugong. Kewan sing paling ngeyel apa? Kethek. Kok iso? Lah ngeyel. Ngeyel no. Ngeyel. Sik to lek takon piye? Kewan apa sing paling ngeyel? Ula. Salah. Ula kok dadi harimau. Babi. Salah. Ndengi bojoku bar mangan iwak babi. Neng Malang ndeng. Ya iki iki. Heeh. Iki iki. Wal mangan entuk telung anu. Iki iwak babi lho. Ora apa-apa enak ngono. Malah dibajutke. Ora ya? Ora kena nego. Ya terus nembang. Perawan. Perawan no nek jengleng alon-alon. Delok sikile ngene delok. Iso mak sit ngono. Sikile iki to. Sikilmu lho. Oh, aku. Heeh. Sit. Tak kira sikile iki meletak kabeh. Kaya jurus naga. Set. Ya. Ora. Sida apa ora iki? Ya sida. Heeh, sida no. Kethek. Iso kethek lho. Piye to? Lah ngingeti iki lho Pak Nyawang iki kaya piye ngono. Arepe ngomong meni kaya kethek. Ayo, apa mau? Dari apa? Ya tek. Enak kire. Ngopo? Enak kire liwat. Ser karo mboke karo anake iki. Mboke iki liwat sret ning tengah dalan. Ayo. Nah, terus sing anake kire iki liwat keri, tabrak truk. Dier. Kiri anak kire mati, mboke nesu ora? Ya nesu. Sabar. Sabar. Ora sah nesu. Sabar mboten sah nesu. Wong yo. Ya nesu wong kowe. Lho aku dune nesu, Pak. Lah ngopo to? Lho nesu, wong anake ketabrak piye? Lah. Tanggung jawab sing nabrak. Kan ning dalan gede to. Lah iya. Oke motor liwat. Heeh. Ya to, iki kirike sing mboke karo anake iki mlaku. Set. Lah iki saking mboke iki banter sret. Lah anake kan alon-alon tabrak brus karo bis Mira. Mboke nesu ora? Nesu. Sabar, Sabar. aja nesu-nesu. Nesu.
Sabar. Ya wis matur nuwun. Matur nuwun ya, Pak. Nyapa? Matur nuwun ya, Pak. Matur nuwun apa? Ya wis matur nuwun ya. Heeh, kowe Matur nuwun ya, Pak. kowe kira aku kethek ya? Nah, wis. Oh, gue. Kaing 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 kaing. Ayo padha kewane wis gen. Wis gen, ora apa-apa. Kok dadi nek kirek karo kethek kawin silang ki mah ape, Pak? Dadine apa? Oh, dadine malah harimau Malaya. Ayo. Harimau. Niki Ya. jenggleng online mas saged napa mboten? Ora iso, ora krasa no ulan jengleng. Rasa online padake aplikasi we. Yen mamajeng mong karo janur Wet, wo apa iki? Apa? Apa? Apa iki apa? Yo barang pas kok ya, Pak. Pas piye? Pas kene iki lho. Yak wet. Yak wet, yak. Iya ta lagi ngematke to doan sing kene sepak wik luk ngono kuwi. Sur ya, Pak. Nah, berarti bapak ini kethek wong meniya ngono. Iya, heeh. Angel lho. Oh, lah yo ngakoni dhewe ta. Iya ya wis Lah, apa-apa. iya, wis. Wong padha-padha kewane gak cerewet ayo. Angel lho guyokne wong DL iki angel. Iki mesti guyu kabeh. Lah iya, weteng karo manuk galuh. Lah iya, oh, tenan angel. Wong dagelan wis sing wis tau no angger banyol ning ngarepe DL murdi. Ngono kuwi tok. Ngono kuwi kowe iso guyu tenan lho kowe mau Caca. Engko guyune doan meni. Kuwi guyu sing guyu kok ngece. Kowe ngece karo aku ya. Ngece. Iki guyu tenan iki. Ora guyune ming. Jare wong guyu ki ana telung rena. Apa? Hah? Guyune wong seneng tenan, lucu. Guyune wong legani, karo guyune wong ece. Lah iya. Heeh, Nek iki guyune apa? Guyune tenanan. Guyu iki kaperang dadi telu. Kok iso? Titiyoni Gondoyoni Puspa Tajem. Kowe ngimpi ya baca ndasmu kok. Sok titiyoni kok guyu. Ya wis, wis. Lah jare kaperang dadi telu aku ya iso merdeke. Iya, iya. Guyu ngece, guyu nglegani terus Hah? karo guyu. Tenanan. Lah iya mulo guyu kaperang dadi telu. Heeh, lek guyu tenanan. Titiyoni Gondoyoni Puspa Tajem. Lek guyu tenanan iki kan. Lek guyu. Lho, cangkemmu apik men. Guyune kaya cara wayang golek lho kuwi mau jatane. Piye? Heeh. Wah, grandung. Iya. Apik. Oh, gek kowe iso ndalang oreng. Hah? Gek iso ndalang. Ora iso aku. Oh, wayang golek ora iso? Ora iso. Wayang golek iki malah aku ora seneng nek karo wayang golek, Pak. Lah ngapa? Keri. Kok iso keri? Lho dirogoi ngisor ya. Oh iya. Heeh, apa wayang goleki primanu ora ya? Wayang kulit. Ah. Asale saka. Ya kulit kebo. Lah iya, kulit kebo berasal dari daerah. Wayang kulit berasal dari daerah. Ngendi? Wong Jalang kok ya wis ngono kuwi lho. Dalang ora ngerti wayang kulit asale saka ngendi? Saka kebo. Asale saka ngendi? Asale apa? Wayang kulit asale saka ngendi, Pak Kangko? Saka Jawa. Nah, Nah, Jawa. Jawa Tengah. Nah, Ah. nek ketoprak saka. Yojo. Nah, nek wayang golek saka. Saka Bandung, Jawa Barat. Salah. Iya, Jawa Barat. Salah. Sumedang, Salah. Cirebon. Salah. Lah wayang golek asalnya saka ngendi? Saka kayu. Reng, Rena dilu Apa? tak geraji cangkemmu. Dalang. Dalang iki apa? Dalang dasar gawe ringan tur bayaran larang. Dalang mingen bumi kuncang kancing langit kelap-kelap paton sepinten pakai kok sementen mawon. Iya, we. Renono. Iya. Ado-ado saka Wonosobo Lah, iya. 750. Iya. Iki ora kebangetan dalange. Iya. Bukan golek 750 tenan. Ojo.
Wedi. Wedi. Jok. Kene iki Bali dinteni karo wong sak omah sih. Komik 750 tebok mbokne ngono. Dadak adol mobil. Lah baline piye? Mlaku. Dikone nganjuk meledos saiki. Bane meledos. Tak dongake tenan sampean. Apa? Tak dongake tenan lho. Apa? Bledos. Oh iya, meledos. Utenge wi. Ora. Ora. Ayo nak. Ya. Jenengan. Oh ya. Ya. Balani, Ma. Cerita sekolah. Rumangsamu iki pelulusan isi sing ngendangi dosen rumangsamu. Cerita sekolah. Lah nyapa to? Lha mek tadang trek. Nene nang ngono. Tadang trek. Nganggo pen berarti. Cileng pen. Yo, baleni saka talu. Wis arep anyak eneh. Ya. Gending tanda Sing gawe sing ngendang lho, sing gawe. Iya, aku kok lagi bangga karo Pak Widodo. Jawas tadi, Pak. Ya. Ayo mah, kaku wetengku yo. Capitan pacitan. Yo mentok dobol. Aku sing ngendeng nek ora iso. Ora iso. Lah kene Persis to, Pak. Persis. Nggih masih tetep nggih, Mas. Nah, ngono ah. Kenal akrab aku. Cangkepan biyen iki. Iya. Kudu. Oke mau Dicek nek ngasih aku. Aku ki penikmat seni, Mas. oke model ning jaranan Temanggung ngono. Ayo. Saiki wis duweni aku wis duweni langgam saiki. Langgam apa? Pelok ya, Mas, pelok. Heeh. 6. Nek ora slendrobem nek iso. Pelok. Apa? Wosamapta sidem amemuji kanjak mering sanyang iki amin poke lulus raharja ing pagelaran
para tamu kinulya. Kabareng wonten kalau dene pinten sapunika. Sungkem dumateng Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama. Sare Mbah. Mbah sare Mbah sare. Sare Mbah sare. Sare. Lah Sing Mbah. alon. Sing alon. Jangan dikekrek Ayo nen Bang nek. Ana sing urung mati. Iki ngono kae to. Ayo. Wah, dalang kok slope 35 is. Ayo nak. Ya. Gending gending. Ya. Cuk. Asem. Nadyan wadon sarwi Langsung danun Mas. Yo.